Markondel memang oye. Agus Markondel memang oye. Laka lantas maning gilur, laka lantas mobil tetabrak motor gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur kita sana serempetan ya. Rombongan sekang majenang rong mobil jawane terus rubungan nanggone Mas Slamet ge arep kondur maring majenang nang perliman we ana motor nyalip nabrak spione nganti coplok we ge lagi di rembug nang ngarep kiosku ge lur. Pada sing hati-hati ya lur, boleh berkendara kena jiki apa-apa dalan limbung pating sliver wis ngati-hati pun kadang kala ya ana sing ora ngati-hati dadi kapesan kaya iki ya. Moga-moga bisa terampungi ge urusane lur, kayane ya sing motoran ku nempuhi apa ku perlu ibuhi orang kena. Ya wis kekwe pelur sing pada ngati-hati ya nang dalan aja pada kebut-kebutan, sing penting dolok-dolok asal gutul selamat waras kekwe ya lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.